Atik Pramujiyanto sumangga. Sang Patih Sigra Anata garis nyawiji gumolong dampyak gumregut lampahe binarung krap yakwa tangan gade gumelar ngebeki sora ing gumuruh budaling Prawadya bala yen kinandra kadya ngasta gulungkul matrape para prajurit para mangkul weksana magita kita sadya yo Batar pasara wadya kumuro tumandang kirang-kirang Yukatan tantang Jumangka Jagat mereka Niru pernah Usamamto Siyogo Yoman karya anjunjung Karya ning projo Bener tora harjo ayo ger yoga ing ati saweko ing diri ger oh Paparupa sora ing wadya gumuruh tumandang kirang-kirang Yogatan dan pandang sumangka jagat mereka niru pernah Usamamto Siyogo Yoman karya anjunjung karya ning praja ora arjo ayo do oh iya ayo do wah ya
ya. Yo, yo. Ya, ya. Ye, ye. Ya, ya. Yo, yo. Ye, ye, oh. Oh, ah. Ye, oh. Ye, ah. Oh, ah. Ya, ya. Yo, yo. Oke, kembali berhibur bersama Jaranan Campur Sari Rija Pirawa. Yuk, itu, aku, itu, yuk, yuk. Hae, hae, hua, hua, hae, hae. Suara cungkir memandang terus atitir, sesenggaan sautan iremane, dasar padang bulan podo lelungguan, prokonco gembira nyata kasengsem atine. Iki kanca lagune Jaranan Jawa, ngiringi jogete putra putri. Aja lali budaya sakroning negeri, prelestari trembaka amigunane. Yo, yo, ah, yo, ah, yo, ah, yo, yo, ah, yo, Suara cungkir kumandang terus aditen, sesenggaan sautan wiremane, dasar padang bulan podo lelungguan, prakanca gembira nyata kasengsem atine. Iki kanca Jaranan Rija Pirawa, ngiringi jogete para putri. Aja lali budaya sajroning negeri, prelestari ngrembaka amigunani. ya, ya, ah. Awas, alon-alon ger. Wah, ya, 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 ya. Awas. Oh. Oh. Ya, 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 ya. Jot. Ya, ya. Wah. Iya, ya, ya. Ah. Oh.
awas alon-alon dok ayo yuk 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 ya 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 Gereja Birawal ini Mas Atik yuk yuk gitu gitu ya, ya, yo, oh, yeah, yeah, ya, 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 yo, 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 oh, ya, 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 boy, ya, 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 ya. Ayo dong, ayo dong, ayo dong. Ya, ya. Oh, Yuk, yuk. Masih bersama Gereja Birawal. Ayo dong, goyangannya dong. Lenggak lenggut yen sinawang saya patut gandas luwes yen ambeksa katon kewes kae sapa kae
sing numpak jaran kore yen dulu mesti keperanan atine saya amikuwi asline kabudayan nadyan mung jaran kempang kena kanggo hiburan kanca ayo kanca mula do nyatakno seni campur sari jaranan Krida Pirawa yo yo yeah yo ah oh yo oh yeah oh yeah oh yeah yo yeah yo Oke, kembali berhibur bersama Krida Pirawa. Ayo, goyangan ayo. Sulingan lecer kuning mung tansah dadi pikiran yen ketemu jantungku nganti deg-degan iki mane dheweke ngajak sambungan rose yen dipikir buka rasane yo dek yo mari basane yen rawaro karo dheweke senajan sedina wae ing ati banget kangete dedan tutuk kebakan manuk manuk anyar banter mabure yo dek yo wis ana sing duwe goyang kanan goyang kiri sarengan kalian masteron ngetal pugalan terkait masteron ayo do
oh. Ya, ayo do. Ya. Apa tenang to, Dik? Ibarat mas ibu ngomong bayi rawa rasa dino supene kaya sesasi Tenane. aku tresno karo kowe estu Yuli aku anake wong ora duwe. Duh wong ayu pepujane ati Dik Yuli mung kang slira kanyokan takti ibarat titik langit karo bumi wong tuamu sugih aku anake wong tadi Yuli tresnaku donya akhirat mimati bareng aku nekat Yo. Ya. Yo. Silvi Gemoy goyang kanan goyang kiri Mas Kuntet ayo lo Mas Kuntet goyang dompet goyang dompet goyang dompet goyang dompet goyang dompet Kadang paling kasih saya suka akan suka sekali Bang Mandor paling ganteng Kamado Sulis saya demen akan demen sekali ayo ayo dong Bang iya saya temani jangan lupa sawirnya
Dimas Fitri. Ayo. Saya Sinde Iya, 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 silakan iya. bergoyang. Lah. Walau Aye. harus pulang pagi, asal saja abang senang. Saya Sinde cuma nyanyi, tapi banyak yang menggoda. Harus bisa jaga diri supaya jangan ternoda. Lo, iyo. Makan dong. Yo, yo. Ayo, yo, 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 yo. Boy. Yo, yeah, Tembang Mospro Katur keluarga Agung Pamitan Sumber Gedung Trenggalek Sayo Ririn Gantari goyang kanan goyang kiri sayu. Iya iya yen ra kowe luwe becik aku gantung. Ayo Mas Malik. Yuk, Mas, yuk, oi, iya, yuk, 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 Mas Pur mau Mas Pur.
Mas Edi Purnomo. Dalam Mas, nggih. Dalu punika kanthi ulipun tari Jarani Dola. Niki wonten salah setunggalipun ingkang